Tahu papane mancing ta. Haus. Iku me udan mangapo. Aja ngomong lek udan-udan temen. Lah ya ngomong aku metu ae haus. Paling yo ate mimik ta. Memandang wajah sampean itu kan bikin haus ngono lho paling mi. Berarti kudu ngobong. Nggih, saderengipun dalem aturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok sawangane kurang kompak nggih? Monggo dijawab sareng-sareng. Ben selamat sing duwe gawe. Selamat penonton sedayane sing rawuh kabeh. Ugi kujut selamat senimane. Amin. Ayo bareng-bareng kanthi ikhlas ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Loh, buktine aku sing salam jawab kabeh. Iya, lek sampean sing jawab iku krungu kok kene sampe teko ndi kremil. Moro seneng. Lancang. Atur kunjuk dumateng para sepuh pini sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar matur sembah nuwun suwane jenengan sami ingkang sami mirsani pagelaran Budi Wijaya. Jumbo kali kahanan menika matur sembah nuwun katur Bapak Ibu tuan rumah ingkang sampun ngrawuhaken sak rombongan keluarga dalem ludruk Budi Wijaya kanthi kajatipun kemanten matur sembah nuwun Bapak. Mugi donga kula katur njenengan sami pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Ucapan katur kunjuk dumating kemanten. Aturaken dadosa panganten ingkang sakinah mawaddah warahmah. Amin. Ugi cepet dapat momongan mami nggih. Ya aja kaya aku. Terus sampean apa bedane? 15 tahun aku dirabi bojoku gak manak-manak. Ya gak manak wong anjene padha lanange kok kon manak piye to? Sentimen. Wong aku nang YouTube iki celuk mama kok. Lho lak ning YouTube nang dunia nyata iku kan kenyataane kan ya lanang. Kon kemeruk sunatku kon teko ta? Dek, pas sampean sunat kuwi aku iku ya ndek sebelah sampean nunggoni calake kuwi to. Oh, ngomong lek istilahnya apa nih kuwi? Kanggo nyunat iku lho. Iku rada tayengen makane sampean jerit-jerit, makane terus akhirnya sampean dadi banci. Gak dadi banci ya apa? Yes. Sing nyunat iku goblok. Gobloke. Wong kate nyunat mendem. Ya katut sak ndok-ndoke. Nggih Mami mboten supaya ngaturaken matur sembah nuwun kagem sedaya channel-channel YouTube yang di depan. Selamat bergabung dengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. Sing di depan gak usah diceluk. Mendino lek pokoke. Wis matur suwun pokoke nggih. Ketepal. Nggih pokoke paringi sehat. Nggih, sehat rezekinipun lancar, selamat dan perjalanan. Pas ngetutaken Budi Wijaya main ten pundi-pundi ngoten nggih. Amin. Ugi konjo dulur-dulurku sabu ingkang sampun rawuh tak tungakake rezeki ben iso ngetutno Budi Wijaya mek main. Nggih kagem sabu seluruh Jawa Timur Mami nggih. Ugi grup Samudra, New Samudra Baru matur sembah nuwun. Ugi saking Umi Kendi matur sembah nuwun rawuhipun. Ugi Umi Balong Mojo matur sembah nuwun. Ugi saking Segodo Bancang Tarik matur sembah nuwun sugeng rawuh. Oke konjo kantor anak-anakku yang lagi menyaksikan di channel YouTube. Nggih. Tim Pedhot Jalur Langit DKJ Suut sugeng dalu. Sugeng mirsani wonten channel-channel YouTube yang di depan Mami nggih. Monggo Mami. Tasih sesambatan kali Bedayan Sekarsari saderipun diwiwiti anak-anak wedok temriki duo PT Horen. Ayo
Bina malih matur sembah suwane para warga ingkang sampun setia mirsani Budi Wijaya. Nggih. Yuk. Nggih, Mami. Monggo dipun timbali adik-adik awake dhewe. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan si cantik jelita Neng Bella Senggawati dan Neng Adis Arista. Sapu Andeas nggih rawuh to mriki. Nggih, niki terbaru niki nggih. Anyar. Sapu Andias, Adeas nggih. Andeas. Nggih. Saking Oke. pundi? Balung Panggang. Saking Balung Panggang. Adis sesarengan Mbak Bella. Dari mana datangnya lintah dari Jawa turun ke kali. Dari mana datangnya cinta, dari mana turun Sapu Andeas ingkang dipun pandegani Pak Brengos. Ya. Biayaan. Di belakang Neng Adis Arista akan saya tampilkan Neng Dias dan Neng Rani Asmara. Sugeng dalu dalam aturaken kagem lakar santri sawo galeng Nggih. ugi Abah Kusenan Abah Kuswanto matur sembah Tim Kopior Setro sampun rawuh ayat. Ugi Abah Warsono Mas Temu Mas Singer matur sembah nuwun sedaya. Miki gegemen ta. ora lotoro wong sing ijo malih putih ujang meneh ora ngoyoro sing duwe bojo ora duwe. Mbak Rani kali Mbak Dia sampun dipun lajengaken Sing duwe pabrik areng sak daerah Cupak. dengan omset 5 juta per hari. Nggih. Niku lek payu, lek boten payu nggih boten. Medak kali Mbak Neng Marsha. Sanana Disco dan Neng Marsa Aulia. Pandang-pandang ngisor ambe tewas mandang ra mel duwe. Marsha sesarengan Mbak Sanana Disco sampun. Nggih. Monggo dipun lajengaken. Manise Jawa Timur. Ning Putri Agung Sedayu dan Ning Nyantika Dimasari.
ning Kiki Amelia. Ayo, Lali Dok. aku. Jos. Andeng-andeng nangis suar lambe tewas dipandang rame lo duwe kaya ngene rasane tempe kaya kandang dibungkus rawon kaya ngene rasane mati kaya wayang lakon. Sabaripun tiga darah kata kenangan sami dipun lajengaken. Sing duwe horeke Jawa Timur. Ayo. Ning Anik Kumala dan ning Ika Rempong. Duo horek. Inggir no becake. Mama gendeng tak sapa nene aboten tak ngetan Yo, lelo. Oh ah. Ah eh. Oh ah. Ah eh. Oh. Peranan-peranan penting Budi Wijaya ning Yuni Suyanto dan ning Vikum Sukrisna. Duo senggak. Duo sir. Pengreman-pengreman asli Budi Wijaya ning Titin Subayu dan ning Susan Warsono. Duo artise pengereman.
Seniwati sekaligus Neng Rizky. Ini peranan penting Budi Wijaya. Neng Endang Sukentut dalam sinetron Tua-tua keladi. Neng Sartini. Ibu mencari berondong. Sabare Mbak Rizky kali Bu Endang kali Bu Sartini Nggih. dipun lajengaken Seniornya Budi Wijaya. Engkang dipun Geser Mbak, geser Mbak, kancane teliwat. Ibu Yayu saking Mantung Neng Mary, Mojosari Neng Irma Arifin, saking Jombang lan kula tuan rumah Surabaya. Jangan foto, jangan rawat, jangan asal kurang siji sok. Oh ya, jos jos tantang gentung obrol. Nggih menika senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Mbak Inga, Nggih. sedaya seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya sampun ten mriki nggih. Nggih. Sesarangan padatan saben Bedayan Sekarsari Belender Mengguri. Nggih. Monggo dipun aturi Mas Jono pamundutan ingkang sampun Masih katerang. bersama Delewong Anti Galau dan juga trio Irama Jos THC Audio Fortuna Letting idolani arek Jombang sumangga Mas. Sabu Andeas siap-siap. Ayo arek Andeas. Nuwun masih saking grup Opior Setro. Ayo Mas.
Kopior Setro, sekopior-kopiornya. Aduh kari sengku ya geleng omongnya halus temenan mandani yang bisa terduda duwe dosa Sing duwe Persebaya aja arep-arep. Goyang. Ayo pasukan kopior. Aduh kari sengku ya geleng omongnya halus temenan mandani yang bisa terduda duwe rapi kodok jaluk Dalam. Oke, Cak Jamian selalu hadir. Guys, ngadeg rek. Kantor kemandangan kali selamat menempuh hidup baru.
pedot. Kadang sawi enak ora pendopo ati iki kaya mungkin koriko ketara jatan jarang diparineli dong sing percaya bedalan dada iki Setunggal tembang gulu pedot kata jenengan sami nggih. Oh, pokoknya dikai oh wis seneng. Ayang, ayo diteni. Dikasih perawan Kalimantan. Aku gak perawan, Mbak. Sing ada tekan Kalimantan. Mau pengen perus indane Budi Wijaya. Rinongi manis kelingan perawan ayu Kalimantan pantal kulit tak sayang rasane koyo wong edan. Pada mas dudu nongko biyen cedak rawang di kono ning opo siramu lunga biyen ora bondo kondo. Kebanun saban dino
menika kala wau pasugatan Bedayan Sekarsari kang dilajengaken saking keluarga seni Ludruk Budi Wijaya. Yo Nggih, Mami. wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur para pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Rosso. Jangan lupa tanggal 31 Ludruk Budi Wijaya malam tahun baru Yoyo main di daerah Kriana yang akan mendatangkan bintang tamu Nggih. saking keluarga dalam Sri Mulat saking Jakarta enten tas Tesi kali Abah Kadir di wonten Abah Kirun. Abah Kirun. Sereneng Sukakudu ning lan waspada bejo-bejane wong laliji bejo sing ngiling ngamong rasa iki among wektu jumbo kali kahanan sampun dalu. Nggih. Kula Mami Okta Serli merintih di malam hari Lan kula ning Inge Wijaya. ngaturaken sugeng dalulan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.